Udus Mas Teguh Teguh Yuwana nanggone Slamet utang karo Teguh saka kersaning Slamet duh cucup mbun-mbun Mamutra aku ora apal Truk Teguh Yuwana Slamet Teguh Yuwana Slamet nanggone Yuwana cucup mbun-mbunamu Teguh Yuwana Slamet saka kersane Gusti modal ora kowe kowe Teguh Yuwana Slamet saka kersane Gusti Kopong awak waduh Teguh Teguh kowe nang gone Yuwana goleki Slamet saka kersane Gusti wulu modar kowe kobong awakmu do melu golek demit apal woreng Teguh Yuwana Slamet saka kersane Gusti Teguh Yuwana Slamet saka kersane Teguh Yuwana Slamet Teguh gah aku kang apa rek kuwi lho Teguh Yuwana Slamet Urataya ora tekan kowe ora Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti kowe lho gong kene rampungane kene Teguh Yuwana Slamet wah demit iki yane kok kon mam sosis Teguh Yuwana Slamet modar ora kowe kowe kok apake gong cokot sisan tugel sirahe kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tak tugel sirahe kuwi dimbanke matur aja dimbanke ora mati karepmu ora setan nang ndi akeh banget wedhus ada apa setane medeni gong heeh weh lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak lho kuntilanak kok guyune kaya seniman
Semarikoten prayitna semuriris semuriris eko balik matur nuwun Den sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semaryo yumung sejatine bakal nanjihake Kakang nanjihke perkara napa pusaka ngamarta katelune tumbak Kurawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus kelima sada uncat saka pagedhongan pusaka apa playune pusaka menyang Karang Kadempel sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sakmangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa yuta yen pancen kaya mengkono Kakang aku ngaturake panuwun lan nedha nrima sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama dingemeh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Ndarawati Kakang mboten napa-napa ning sing baku gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi niki kangge negara Ngamarta nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae embanipun kados wonten ing Kayiwangan mboten wonten raos regejegan mboten wonten raos memungsuhan wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan kadidene gesang wonten ing Kayiwangan Ndara yata yen kaya mengkono punta sakadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya matur suwun Den Semareka Den prayitna samuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti yen to pancen kaya mengkono klilan ana sawetara wektu Punta lan Werkudara bakal cumandha ning Karang Kadempel menika langkung prayogi Ndara kuwi ora mesanggrah wonten wingking mriku Den Kang Yapa Mandra ya gumulung
Eka den prayitna semurire seko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi lancur Pandhawa iya kek aku sing sowan ya Kyai Semar aku sing sowan ya Siwana Yantaka Agung sing sowan enten apa Gus gandeng kepundhenku Pandhawa Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya matur nuwun Den derek bingah kula nala gareng Petruk Bagong dalem Pak piye Pak ndaramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa oh nggih ngestokke dawuh nggih ngestokke dawuh Pak nggih mangestokke dawuh Den kula titip Karang Kadempel tentrem lan mbotene saka sampeyan lho Ndara ya manut karo kersaning Kakek Semar ya iso ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke kesel ya awake. Dipun sekecaken nggih Gus. Ya nala gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung Bapak mboten wonten kula karo sampeyan Ndara Candra Antarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Adu kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Oh reng bedak-bedik. Bedak-bedik ya apa? Bedekan kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong iki apa ora? Iki encah 6 cukup lho iki. Ya, ngene kula kuntumbaske alate. Rasa. Enggak, moh. Kowe tak goleke ciliwik lho. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap aton lirkin sanging ngrisang mawe gandrung ngramyang balaning sang Betari Durga wis manjing madyaning Karang Kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon sigra manjing angganing Sang Antarja nalika semanten dadi malih watekaning Sang Antarja nyaut Sang Garukaca linarak wani kagiat Sang Antasena wau. Reng apa anu dalem gong piye anu dalem iki ketoke Karang Kadempel ana sing tumindak ora prayoga kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngreng kaya buta nyaut Kakang Garukaca weh lah ditulungi den mesake ora ngati-ati iki
demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti gero kaya buta. Nyaut karo Ndara Gatotkaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora apa-apa ya rek. Bagong sing ora ngalamun. Ora tau ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas saja. Ora usah ngalamun sing werna-werna nek nganti Terus, weruh ora kowe. Lho apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mate dereng aku. Wong, loh. Wes mate dereng aku. Ayo sambato. Ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulasara dhewe ke. Woi, ada. Dimas. Karang Kadempel ditekani jim setan mriprayangan. Ora pangling balane Betari Durga. Aja ngalamun kang gak Kang Slupan jiwane iblis iya Dimas. Biar ayo apa? Ayo. Gong eling le, eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya kok nyedot-nyedot barang ini. Gong sadar. Iya leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Ditenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek ru nganti metu ru ngarep. Lho kok iso ora gereng. Tru? Mambu banget lho, Tru. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Dan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang. Kebangetan kok Tru. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulane akeh sing padha Kang Slupan mesti ditibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Tru, pripun Ndara? Gong non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak lakuning demit sintan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus
Kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo Gong ya. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung pake sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok Pak Karang Kadempel piye tata lair pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel kobong kenapa ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel ki mau Ndara Antarja kang slupan dilingke karo Ndara Antasena Bagong kang slupan aku sing nylametke Ndara Antasena dawuh karo aku bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit apa ya ayo kudu duwe Pak kowe engko nek ketemu demit kowe ndonga teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti muni ngono engko demite kobong teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti iya Gong dapalke siap teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti wis ngono kuwi teguh ayo le yuk teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti Bagong dapalke teguh nang gone slamet piye Pak teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti goblok mantra iki ora dibulan baleni ora ana kekuatane teguh yuwana slamet adine teguh Truk aku ajari Truk ora apal-apal kowe teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti teguh yuwana slamet saka lor ora kersaning Gusti saka kersaning Gusti tabake teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti teguh yuwana slamet teguh karo yuwana slamet ayo ndi wong Karang Kadempel udus teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti halo Mudyar mandi Bapak ndi wong Karang Kadempel udus Mas Teguh yuwana nang gone slamet utang karo Teguh saka kersaning slamet duh cucup mbun-mbun Truk aku ora apal Truk teguh yuwana slamet nang gone yuwana cucup mbun-mbunamu teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti modal ora kowe teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti kobong awak waduh teguh kowe nang gone yuwana goleki slamet saka kersaning Gusti wono modar kowe kobong awakmu do melu golek demit apal boreng teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti teguh yuwana slamet saka kersaning teguh yuwana slamet teguh gah aku nang apa rek kuwi lho
Teguh Yuwono Slamet. Ulataya ora tekan kowe ora. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wel. Gong, kene rampungane kene. Teguh Yuwono Slamet. Wah, demet iki. Yane kok kon mam sosis. Teguh Yuwono Slamet. Ah, mutiar ora kowe. Kowe. Kok kapake gong, cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke wae aja. Dimbanke ora mati. Karepmu ora. Setan nang ndi akeh banget. Waduh. Ada apa? Setane medeni gong. Heeh. Weh, la iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono Slamet. Trak. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wah, domonge kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jojot. Tak dudu ya? Ya. Karo donga, ya Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet saka Gusti. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarap to, Pak. Iki nggo sembrono. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa. Teguh Yuwono Slamet. Iki ngapa kok nyokot irung ki ngapa? Gemes aku. Saentuke lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot irungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Arep apa? Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis dipangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe iki ya kole mempeng lho. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Aduh, mati aku. Piye gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ngono ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kowe rasa piye-piye nang kowe. Kowe nang kowe. Rasa piye-piye nang. Bagong wis. Jenese ora jamak-jamak tiba ana. Meso ditadai. Eman. Dapure ora karo kok ngono ora. Teguh Yuwono Slamet modar kowe. Khusus kowe tiba pisan. Teguh Yuwono Slamet modar kowe. Oh. Pasar tak ketokke ndak. Teguh Yuwono wujuh edan iki. Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Wush. Tru?
Demite nggawa selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh Yono slamet-slamet sawasaning Gusti. Teguh Yono slamet. Teguh Yono slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono mutiar kowe. Kapokmu kapan? Kok kapake reng tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoke nek tak ukel ora. Oh, ah, oh. Mak Cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah kegayuhaning Siwana Yantaka, Mak Cilik kudu mentala karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karangkadempel, Bapak Kyai Njodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentala mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen Mak Cilik iki ora ngerti tresna asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabehyaning kakek Semar. Terusno monggo tekan Karangkadempel. Nek arep beda bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa Mak Cilik. Wah. Ah. Antasena piye? Mergo saka abot-abote koko Prabu nggone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggalih. Mundura nyawiji karo para punden Pandhawa. Iya nggih, bocah bagus. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane Gandayane ing Semar. Sapa? Dekyawa Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta, olehmu dadi buta ki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu? Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene sementen, mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembug. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen. Semar mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik, monggo mboten apa-apa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki sing dadi nyatane. Nek genep setahun 2 tahun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula, ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar.
Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Bathara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karakadempel sampun? Werkudara nggih sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng Pendhapa Karakadempel nika napa to? Semar wis rasakake anggunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadyabalamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kulawargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kulawargaku sawan kene. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampahan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun wekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika menawi wonten lepatipun diagung pangaksami. Sura Sudirajane ingkang retsa berasta teng kaping 8 Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih. Suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika, Ndara.